dagangan dulu ya. Asame kita sing nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Berdek lho Pak, saya itu. Mergo sekarane dereng apal lho. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku lho teng Solo kula tak dolan ten. Astu nggih, mangke dolan nggih kula dipasne Pak Bukes teng kantor mawon iki. Berarti kula ngubungi sinten iki? Biasane kan kula ya anane kali Bukesi ta. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak kelas mingguan to. Napa mengarep kok ngeten. Ajeng tok. Bar niki terus mundur. Oh, berarti sak lagengkas bar niku jenengan sampai mundur. Nggih. Nggih, siap. Niku Brahma Kesala niku anak kula. Nggih, punten pondok niku Mbak Dewi. Nggih. Niki ta pondok. Nggih. Niki pas teng griya mboten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya Dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Luar biasa. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Dadi anak sing saleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan. Kaya apa to, Mbak? Apa to dong aku muga-muga ra entuk bojo iya apa jenenge ibu anyar ya apik to. Tapi jenengan iki kok sing dibahas mbah niku berarti enten pandangan mesti niku. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang kok wis hidup. Ngoten niku. Nggih, niki berarti setengah kemarin ya, Pak. Nggih, setengah malih. Jenengan enten requestan malih? Mboten. Nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyoga Madangkara. Wah, apa Mas Danang niku sing seneng anu. Mawir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Kalau Kusuma Wijaya nggih, Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih, itu apa? Lakon iki ya. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumanasari. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saken nderekne jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumanasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Boleh kata-kata yang tadi angel loh Mbak Silvi. Ya, maka Kusuma Wijaya dados yuk.
nggih, pun jenengan Pak. Itu beras Mbak Silvi ini kan yang bunyi bukteknya nadyan temu gamelan nyatanya ninggaran nopo-nopo nggih saged. Alhamdulillah. Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Dek Silvi bari arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elena, aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gembel. Iya. Ya, napa betul Bapak Ibu? Iya. Ah, ya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng nek sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku entuk swarga ngono Pak. Amin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saya medun. Awake kudu foto bertiga. Iya temen. Ayo. Kameramen siap? Kita foto, yo. Ayo. Saya iki Bu. Ayo ke sana. Oh, aku rasa. Ora ben marem Bu kenang-kenangan. Ayo foto nanti ya kameramen. Diiringi jam. Diiringi. Iringannya apa iringannya? Kok malah tepuk sakinah pripun? Seiringannya sejajar apa ini? Ada ngorek ya. Ada ngorek siap? Ya. Foto nih. Ya saya. Kawula nuwun sagung kula lenggah kampung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kaliyan Padhati. Pak Yoyo ada sini dong. Nah, aku jane ora tau masuk penonton. Demi aku. Oh nggih, iya. Aku masuk ngadeg. Duduk. Mangga Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih. Ini permintaanku ya Pak. Ini orang permintaannya di Silvi. Ini sebagai tanda bukti yang aku itu tresno banget kau sampean mau. Aku udah melu-melu pokoknya. Malah keron. Pak kok kapelan ya Pak baju? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja mau tak ambung bisa ya. Ini aku kudu jarak. Ini sih kok kene jempat. Kok Pak ya bojone loro sumpah. Mungkin ini aneh-aneh kok dia. Ya Allah. Bayangin iki, Bu. Ya dirangkul kok. Lagi. Kali dirangkul kok. Aneh iki. Tahu lah. Piye Pak ya? Ada anak iki Mbak mawon. Ya, pun. Nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun yang ngapunten nggih, Mbak. Kalau salaman riyen. Nggih, monggo ngiraken. Nah, kaya diluman. Mugi-mugi saged panggil malih kalian jenengan. Janji ya. Janji nggih. Ditodong. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dungamu medeni lho. Yo pokoknya sampai sok ngoten Pak. Nggih, sampun. Terus sembah nuwun ya Pak. Nggih, dherekaken. Monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beri doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, akhiripun bebrayan, ngantos dalem pinaringan rahayu winjeng. Sekali lagi para undang, nuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Oke, matur nuwun. Sekedhap menika kula selani kejawi pepundhen kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepundhen kula Bapa Ladikun Adipucara menika ugi dalang sepuh. Saking Laladan Gundik, Laung ugi Kepareng Rawuh, lan ugi ngersakaken ngredengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbak Ladikun menika kula caci wedal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih. Monggo Mbak Ladikun menika. Sewu Mas Ayo. Nggih. Nggih, senggalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Ponorogo.
Amin nggih. Asal jenengan iki wonten putih to. Lah napa? Lha kok wayane bilas ora keter lho. Nggih nggih. Bangun Bapak. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman nika ugi mekaten. Nggih. Halus terampil Ramyon Bumbi menika murakabi dhateng Mas Cahyo. Amin ya Tuhan amin. Nuwun sewu Mas Cahyo, iki kula mboten maksud dangu namung kula dangu kula nggih menika wedine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Nggih. Sugeng lalu Mas Yatno. Nggih.